Os. Oh. Os.
Hati-hati kok Rio. Prayitno sing hati-hati. Os. Oh. Os. Up. Oh. Oi. Up. Ya iya. Cek. Kok iso mek jeret iki lho. Cek. Oh, kalem. Lek ngetes mic iki ngene lho, Mas. Testing, satu tetes bisa bunting. Tangtrut. Aku ngrasane iso jan. Mari-mari tak jenenge selamat kok aku ki. Selamanya memet. Piye? Ngejak piye? Aku ki Pripun? terus ora lho ujug-ujug tekon pripun ngono kuwi lho. Cot aku piye nek aku nyauri. Langsung tak entekne tes ngono Mas. Sik tok Mas. Iki asli apa ora to jan iki? Asli Mas. Aku kok keri. Keri. Piye? Kabare piye? Alhamdulillah. Ya Rodok sesek. lah nyapa kok sesek? Lah gaya angel sembarang angel gak oleh sesek piye. Loh, gayan ki kabeh kudu enek angel enek penak. Lek penak kabeh jenenge untuk penggayan. Kayak cilik aku ya terah ngono kuwi. Ndak. Lah iya kenal ya nyang apa ndak tak takon ki lho, Peh. Aduh. Aku ki kok setrup to. Tapi ki mung kabeh wong bodho sambat rae. Angel omong. Kabeh angel. Kudune bersyukur ngono. Ya kor. Tangga disyukuri. Lah piye ora dicukur? Kok cukur to? Lah apa? Syukuri. Krungumu apa?
Cukur. Syukur. Oh syukur. Piye kahanane piye? Cerita lek murene mang piye ceritane lek murene piye? Infone nduwat. Dadak Mas. Aku lek mung nglemer iki lho aku mekan iki. Mbok aja nglemer ta. Sing tegas ngono lho. Terayo ngene iki. Aku kok gaya yo gak iso. Lah iya, perjalananmu mang rak yo lancar. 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 Ora enek gragal, ora enek sing bolong. Enek saithik kene utama. Ning endi? Wis mlebu. Mlebu apa? Bakul sate rene mandi to. Bakul sate rene. Menyang iki ta? Anduk sate. Lah, pomo enek bakul sate to? Emang lek wis diweki roh ancer-ancere kene iki. Lah ya Sherlock iki bakul sate sik. Bakul sate ngidul. Enek blombang etan dalan. Jegura. Ngono lho. Nggo putas boga. Apa blekutuk ngono. Masane iwak apa? Kaleko. Wis ajan. Heeh, piye? Ya iki aku mbok kon piye wis manut, sing penting penonton bahagia. Atrak. Es Iki malah bakul es iki. Yo alah. Bapak kok kaya ngono lho iki. Krida Tamtama lho iki. Mbok ya sing rada tegas. Yang dingin yang. Jang bayi. Aku kok bingung to di dunia lain apa piye ta aku iki. Iki noleh rene ya eneke bogang. Dang rono ya Iki nyata sini kurang penak iki mergo kurang siji ta. apa? Yo ndang digoleki apa? Nyanyi ya. Manut Nyanyi joget enakne. Al. ngene. Al. Entu-entu Kak. Jang bayi kok kaya ngono. Umuke Ayo. joget ya tak pilih nih, tenang ya. Milih dia milih tak pilih nih. Pilihno sing paling eleke. Aku mek mbayangne. Ayo. Aku mek mbayangne lek mu nyangkut kucingan meng piye? Wong ora ganep lho. Enteki. Iya ta. Aku wedi lek merucut aku. Nah, iki jenenge sinden wanita Rainaga iki. Sinden wanita Rainaga kulino dimangsa. Rene apa sing kok klepeken malah. Sing mangsa para yoga. Kene lho kene. Ya mayang. Lungguh kene wis. Mangga Mas. Engko lek Mangga Mbak. Sis. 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 Masa. Aku kok iso jan aku mumet to tenanan. Noleh rono nek ya ngene iki. Noleh rene sing penake mek ning tengah iki. Iki larak. Lah makmu pira yo? Aku murah. Aku mentolo jemotos sinden. Aku sekeri. engko lek kecer. Jan langsung mungkrut ta lho. Ayo, Meh. Meh, tulungono aku, Meh. Tulungono pun Kakang. Aku nang dunia lain iki. Kowe tak kenalne apa ora? Kenalno to. Neng kene tak kenalne. Ayo. Sing ngene iki enek. Model ngene iki seneng kamu kan tipis-tipis. Ya ki nyatis. Ya ra? Heeh. Tipis apa kandel seneng kamu? Tipis lek kandel ning jero kae nggonku wis kandel. Wong namu kandel to. Ya, iki jaga ngono tamu kaya ngene iki aku mumet. Ora usah nangis. Piye nah? Ya Allah. Iki jane oleh tamu kondi to, Mas? Piye ta iki? Jan saliman sik to. Astagfirullahaladzim la Lah ilaha. nyapa iki aku mau kira demit. Mas. Piye? Ambune brambang. Ora iki rumah saya wis tak parfumi. Nah, heeh. Lek tangane ngambu brambang berarti iki penggayanku ning pawon ngono. Tapi kok walus. Lho iya no jajalan apa piye? Aja wis pisan ae. Ki opo to? Lah iki lah tukang keprok asli. Mas ujuk tukang kepro iki. Rasap. Tukang maton. Ya. Lah piye? Saka. Piye Mas rada maju kene to? Sampeyan ki rumah saya kok bagus janan. Ora nek duwe receh renek. Ora lho tak sawang kodon. Iki wis ning kene iki lho. Oh iya wis ning arep aja nesu to. Jan mbas ki jan.
jan bagus kaya ora aja kaya ngene iki jan bagus kaya Arjuna. Dingeti anakku terus delok. Iki anakmu? Delok. Sumpah, Karo anakku apa piye? iki anakmu. Pending kluk ngono lho mesane. Le. Iki Tayang. aja mending-mending lho ya ning ngarep ya. Calon-calon. Nang Gua gajuli apa tak dentak. Dang. Nana Mas. Nang ning nang nang ning nang nang ning nang nang ning nang Aku ya iso lho Mas. Emang kan ngene lho. Ngene iki tak Aku kon ya nyawang iso. sik, kan generasi iki. Oh masa? Oh iya. Iya. Tapi ganteng sing iki nemen. Aku asline ya ganteng asline. Asline. Berarti iki ndak asli. Ya asli ya. Gitu sih. Ora sak guyu trah ya enek ngene iki. Kok jaran. Asli. Heeh. Nyanyi ya apa? Ya iya. Nyanyi apa? Gak sambut demeke ngene-ngene gak usah. Lah ngono lah kok mesti ngukel ta. Ora iki mek demuke kene antuk. Alah lan demek kok main kluwintir ngene klambine. Nyanyi lagune apa? Ya Allah. Lagune apa, Mas? Diam sini dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madepe rono. Ora iso lho. Kemangsane iki padakne pengajian apa piye jane iki? Lho, iki piye to malah? Ora. Lah, Kula mboten syukur saged. ning kene. Kula mboten saged nyanyi langsung Nyanyi langsung mawon. Iya wis. Heeh, lagune apa? Yo sing panggah-panggah kula sing anyar-anyar suwi gak mlebu gak pate apal aku. Ngene. Heeh. Wajahe iso lek omong iso ngene-ngene. Wedang cupen ya. Bu, lagune apa, Bu? Request napa, Bu? Loh, malah guyu. Loh, piye to jane? Apa, Mas? Kalau Sama- gala-gala kalau. Gala-gala. Iki lho ning ngarep lawang kalau. Yo. Gala-gala, Pak. Heeh. Terus ndelik naik bar gala-gala. Gala-gala sak jose. Ayo to Mas, lak ngaingi aku. Sowi lek nyetel. Penak suwi terakhir kok. Langsung ra penak. Apane jale? Apane sing suwi? Disetel. Disetel. Maksudnya kendo sing di diseti Oh, ngono lho diseseti. kae. Ayo Mas. Ndang to Mas. Kayak sajet lho Mas. Aja nesu-nesu kok bagusmu ilang. Ora. Eh, Pri to, Mbak. hi. Sing kuwi, sing suwi. Nah to. Lah kuwi nang ndi sih tok? Tak wene kono. Jaluk karo sing gawe urip untukku wis. Wis sambut tekone neh. Entek dipangan kayu lho, pengen dino nyokoti kayu. Beyo. Lha iki gak yo nyokot ta. Walah kuwi. Mosok yo nyakot iki. Dijajal apa piye? Dicokone sing ndi? Ki opo to jan? Maksudnya iki lak pengen jajal jajalan cokotan sing ndi? Entrah ya sing Ya dicokot. sing kayu sing ngene kuwi to. Jane yo genah. Yang genah. Piye sak pira gedine sak pira ngene iki. Sak mini.
Nggih. Aja ingaingi ngono to. Ora ngayi. Sing gagah ngono to. Gagahe wong piye wong trahyo ngene iki kok. Ganteng aku mari sayang. Piye Nyimut. Mas? Mas iki aku mau kon piye? Wis lungguh Cahayu. Iki ngene iki lek rata jagung iki ngregik ae. Aku mek lambene lek umes lho kuwi. Kok iso kaya ngono ya produk ngendi? Hati ngene ya. Pripun? Awake dhewe iki Bar kok kene nyanyi. Wah, iki jagongan to. Iki kok malah dikirim kop. Coba iki. Kaget lho aku. Aku jan mimpi buruk aku. Lek kok dijak rembukan ning kono. Lah iya. Cangkruk. Iki mang nyanyi apa, Pak? Kok kaya enek adan. Gala-gala. Anggit kula adan. Hmm. Ya ampun, tibake kok ya alah ketemi aku karo awakmu tenanan. Iki rambutnya ngono diwarnai diwalik ngono apik. Kayak nguri. Ora, sing kuning kuwi digawe ireng. Wow. Sing sisih digawe kuning. Sesuk tak ganti nih nah formasine. Iki mung dadakan. Iki dibacutke. Pripun? Dibacutke. Iki piye carane lek ku ngomongi piye njejal aku ora ana. Diterusne apa dibacutne? Diterusne. Lek diterusne paham. Paham. Diterusne iki terus joget neh ngono. Lah ya to. Ya ta? Bendang gantian maksud iki. Gantian. Gantian sapa? Lah, Ku iki engko mek sampean tok kok. Lah bar iki. Bar iki yo lek yo disuwi to lek wis. Kukut wis. Wis dikukut iki. Wis entek kok. Oh ki meng akhiran ta? Akhir. Afkir piye to? Akhir. Iki engko sik rampok singa barong. Lah ngono lho maksud iki. Rampok singa barong, rampok celeng ya to. Terus enak. Rene to, Bu. Walah lele. Memang kok iso ning kono. Rene cah bagus. Ning kono malah payu engko. Ngene lho. Dipayu wae. Bekakase sik ning kono lek wis mindi-mindi. Lek iki ya bagus. Lek dong aku noleh rene kok iso kaya ngene iki lho ya alah. Ya ben genten anake pake wis katok. Pake wis Katok. Ya, teruske ya. Teruske. Teruske Mas. Bacutke. Yuk, Iya. dados. Wis tarik. Tarik! Tarik! Ayo. Ayo. Yuk. Os. Ah. Os. Os. Up. Ya. Ayo. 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 Dadake. Ayo. Os. Op. Ya.
Sakti. Oscar.